Hey.
ngaturaken wilujeng siang ki dulur-dulur saking Tawang Sari, Mbak Ayu, Mbak Latli, Pak. Iki juragane sapi, Mas. Engkang putih Mbak Fian. Engkang lenggah menika wonten ngajengan pitu nika juragane sapi. Ibu-ibu berhijab nika. Nggih. Juragan sapi. Bapake menika lho, bapake nggawe pecis ya lho, Mas. Wah, juragan sapi kok. Kabeh tamune akeh. Akeh sing nggo pecis kok bapak sing nggo pecis. Ayo lak sedoy. Mbok menawa kok pake ngersake cilik-cilikan iki semene iki Pak Yu pira, Pak? Alah-alah. Iki Mbok kon begal. Iki ki rego kewan blek lagi kan. Lah salim dulu, Mas. Tenan. Nggih, wilujeng siang, Bapak juragan sapi saking Tawang Sari ngaten. Sekalian ibu-ibu ibon. Keluarga, Mas. Nggih. Loh, jeneng ati kersake tapi ngenteni ku nek wis gedhe ya. Soyan besar. Sasi besar lho karepe ora kok ngenteni ngenteni gedhe ku ya. Sasi besar jeneng kan ya ora gedhe, Ding. Samodare ra gedhe kok gedhe. Nggih sekecaken mugi usahanipun lancar. Amin, sukses. Lajeng ke ya, Mas. Monggo Mbak Fian. Sembah nuwun